Ora ono sing njaluk dilahirke nek keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane ben pancen ngene iki takdire kuat balungane mantara bisa ngawang tuane kudu bisa ngadep dewe ra ono cekelane ini anak sing rusak omahe nek kelingan bapak ibu nangis tenan atiku doi-doi dewe-dewe dadi bubat keluargane medhot ing tengah dalan kanthi kabeh harapan urip kurang tiara ora ana tujuan nakal dadi panjenengan urip kudu dalan apa dadi pelatihan dadi kurang duwe cekelan kurangi kasih sayang ra tau diperhatikan dadi keyakuan masalah ora ana sing njaluk dilahirke nek keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane ben pancen ngene iki takdire bisa kuat balungane mantara bisa ngawang tuane kudu bisa ngadep dewe ra ono cekelane ini anak sing rusak omahe saiki bapak ibu wis rapi dewe-dewe ilang tanggung jawab ganti lali wong anake urip terus simbahe kecile tekan semene aku wis gede iso golek duit dhewe saelek-eleke ibuku tetep sing lairke saelek-eleke bapakku tau merjuangke aku bapane wong tuwa ora pengen urip rasa aku teke aku iso sajan karo ngampet lara nyuwun ngapuri bukane bapak ibu ora sayang